diperlukan jangan dibutuhkan. Bapak-bapak pengeningan wanitamu mengenai monggo panggil. Itu di sana ada orang yang di sebelahnya itu ya apa ya, orang sudah tua dan stroke. Lalu saya datang mau ke belakang. Nah itu ini ditaruh kursi atau tidak, bagaimana putra lagi. Oh, niku. Nek bangsa sewu ibadah sing bangsa tiyang ora maksimal niku mangken makfu. Makfu niku ya di sepuro kelingan rahmate Gusti Allah ngoten niku. Dadi intine mangken tuk-tukane kita wing golek welase Gusti Allah. Gusti Allah mung pirsa. Wonten tiyang wonten saged napa-napa. Wong nyatane ning salat ketak-ketik tok ya oleh. Nggih ta mboten? Berarti kan yang memiliki rahmati Gusti Allah yang penting kan pada pokoknya untuk kelingan Gusti Allah, nyembah Gusti Allah. Ngoten pun boten saged napa-napa tiyang gerah mengaken tok. Mosok ya tindak wudu boten saged terus mengaken mon. Tertib ngoten ya sah-sah mawon sing penting tetep laporan kali Gusti Allah. Dan ibu dadi umat Kanjeng Nabi saking ditresnani Gusti Allah. Mulane umat Kanjeng Nabi kan pedhong Gusti Allah sedinten ping gangsal dalam keadaan apapun dengan cara apapun oleh kanggo sing penting Gusti Allah iso ketemu karo umat Kanjeng Nabi. Ngoten. Dadi nek piyambak kok sadar nek ngono ati gak salat isin. Nggih mboten. Wong salat niku semacam masyaallah nggih. Dadi salat niku umat Kanjeng Nabi sedinten ping gangsal niku kersane Gusti Allah, disenengi Gusti Allah. Muga dadi ahli swarga kabeh nggih. Ingkang ketemu mriku. Pramila salat itu dalam keadaan apapun, wujudnya seperti apa, tindak lampahi semampunya nanti ngoten niku tetep oleh mawon ngoten. Sing tetap papai komunikasi kali Gusti Allah. Kalau sudah sakit parah lalu dia mau sholat tapi nggak bisa wudhu, bisa tidak dengan tayamum. Saged. Pokoknya nek posisi ngoten niku tayamum. Kuwi kepenak ke kali agama. Syariat ini sangat memudahkan. Jadi solusi. Kados wau dalam niki badha Jumatan fidyah. Jadi wonten tiyang sedo yo bayar fidyah namanya agama-agama sing ibadah sing kesepetilan salate napa posone ngoten nggih dengan cara fidyah. Tiyang niku sadèrèngé ngebel yo ajeng pinten kilo niki pose. Lah kula jawab nggih sak kodare aja sampai memberatkan sing kangge musibah niku. Jadi yo wonten kalau tengah kintal wos sing sak kintal bujul 5 on tak nggih salate yo cara yo sing 42 kilo kangge posone. Jadi misale 40 kilo fidyah poso kan oleh 2 tahun. Dapat 2 tahun. Dan misalnya wong niku kok dilarang monate ketinggal posone yo nggih hati-hati tok niki 10 tahun. Nek 10 tahun nek cara saklek ulama kan sadina sakmut 6,7. Lah nek misale dalam 7 on yo sebulan kan 21 kilo. Lah nek 2 bulan utawa 2 tahun niku kan 42. Lah nek 10 tahun otomatis 2 kintal 10 kilo. Lah nek tak boten nah pramila kodare 2 kintal 40 kilo niku 2 tahun. Dikrone mawon. Dadi diikrar niki wos kagem bayar fidyah posanipun Ibu Fulana binti Fulan
sedamu kalih taun kula aturke panjenengan nggih kula tampi. Nah, hake pindah. Dan iki syariat dadi solusi. Hake pindah mengpiampun setunggale. Lah hake pindah terus dibayarke meneh. Niki wos kagem bayar fidyah posanipun Ibu Fulana binti Fulan sedamu kalih taun. Kula aturke panjenengan nyoh kula tampi. Nah, 2 taun tambah 2 taun 4 taun. Senajan ning berase samonten ning hake pindah dikrorke, hake pindah dikrorke ngantos ping 8. Ping 8 nek ping 2 taun bisa 16 taun. Dan itu termasuk syariat. Dan kados nembe kok kenging toya kok dilarang nambahi lorone nambahi gerahe nggih pun tayamu. Kados siang wirang mriyang nggih pun boten sah siang. Wong ana tiyang niku dilarang gerah nek poso marake tambah gerah dilarang mati. Dilarang lho. Dilarang mati niku ke dadi maksiat. Wis ngerti nek nun sewu nek poso ndadekke nambahi loro. Walaupun kata istilah Jawa sumu tasihu poso marake sehat. Nek pun dalam keadaan sakit, nek pun dalam keadaan sakit dianjurkan tidak boleh puasa, ya sudah tidak usah puasa. Wong niku ya oleh keringanan boleh, nggih mboten. Nek kadung mboten kuat poso saking tuwane nggih mboten napa-napa. Wong niku ya oleh bayar ganti fidyah. Nyusoni jalaran lemes wong aran tiyang nyusoni iki kudu kathah dahare. Mulane rata-rata ibu-ibu kok nyusoni iki malah tambah lemu-lemu. Nah, jadi biasanya nambah lemune wong itu kan yang duwe anak nika. Nggih mboten. Wonten anyar ngono iso ideal. Ngoten kudu anak siji wis. Masyaallah. Makmur alhamdulillah. Kowe ning sehat, mboten apa-apa. Sing penting sehat. Dan pokoknya sehat iku. Lah niku misale kok nyusoni kangelan yo kengelian nggih pun mboten sah poso. Penak nggih nggih. Enak syariat iki dadi solusi napa-napa carane wonten sing penting tetep taat dhateng Gusti Allah. Niku termasuk duwe tayamum. Dia monggo. Yang menyusui itu kan sampai waktu 2 tahun. Umpamanya pada tahun pertama dia waktu menyusui itu nggak sholat terus. Nggak puasa maksudnya, nggak puasa. Nggak puasa. Nggak puasa. Nanti. Kalau umpamanya pas waktu saatnya menyusui nggak puasa, terus kalau berikutnya nggak puasa lagi, itu puasanya yang tahun sebelumnya gimana caranya nyaur? Oh, maka gitu kok dian disarungkan karo fidyah niku. Nggih. Dados menawi kuwatos nggih awakipun piyambak niki nyarutan tok. Lah nek kuwatosipun kagem putrane niki yo nyarutan yo bayar fidyah. Dadi nek nggo muatirke wong liya, ku anak niku. Tapi nek kuwatos ning awakipun niku namung nyarutan poso. Boten bayar fidyah. Tapi nek kuwatos teng anake iku ndak anakku mriyang, ndak anakku kurang sehat, ndak anakku kurang gizi. Ngoten niku yo nyarutan yo fidyah. Fidyahipun boten kathah setunggal dinten sakmut. Sakmut niku nek cara sucen 6,7 ons beras. Disimpulke yo 7 ons. Ngaten nggih. Lah nek 2 taun le nyusoni pripun nggih pun kantor di saat nyusoni niku mangke digantos Mas mboten. Ngoten. Waktu fidyahnya itu setelah namanya tahun pertama nih 1 bulan dia nggak puasa. Terus setelah
setelah puasa selesai Idul Fitri baru Oke. bayar fidyah Oh, bayar fidyah saged nek pas ajeng niku lho pas cekak-cekak Ramadan do zakat-zakat niku lha iki fidyah ngoten niku. Ikrare kudu fidyah. Terus niki saya panitia zakat fitrah niku zakat mal sekalian. Berarti tempat nggo zakat yang sugih-sugih niku ojo sampai wong sugih-sugih korupsi. Aduh. Iki arep zakat bingung lha iki duit kok paling endi yo. Dadi jalure benten. Zakat mal, zakat fitrah nek tasarufane sami. Mustahiknya ada 8 asnaf, 8 golongan dan itu harus tepat sesuai proseduran. Niku zakat mal termasuk dicap boten napa-napa. Zakat Pak Fulan duruke boten napa-napa nek zakat mal wajib kok. Kewajiban nanti memotivasi liyane. Kecuali sedekah infak lan niku sir astone kiwa boten mangertos. Tapi nek zakat wong kewajiban boten napa. Misale jenengan ajeng manajemen piyambak zakat mal dicap zakat mal Bu Haji sinten jebret ning nggon amplope niku wonten cape boten napa-napa tulisane zakat mal. Saged dipun tampi nggih. Nah niku dibayarkan di situ ndak apa-apa. Tahun pertama tahun niku makanya tahun berikutnya nek boten di waktu-waktu tertentu kok dibagi dengan sing berhak. Sementara niki kalau ibu nggih iki nyuwun izin badhe teras teng harjo binangun gerabrak ya kita panjenengan ibu naringan sehat manfaat barokah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.